Puluhan wisatawan katone antusias pas dipai pengarahan ning seniman tari ning Keraton Kacirbonan Sabtu sore. Para wisatawan kang teka sing Jakarta kian sengaja nekai keraton kanggo ngenal sejarah lan budaya kang ana ning Cirebon. Beruntung para wisatawan bisa berkesempatan secara langsung mempelajari kesenian tradisional tari. Mereka diajarakan langsung teknik dasar gerakan tarie. Sejene diajarakan tari, para wisatawan gen dikenalakan karakter topeng kang ana ning Cirebon, kaya samba, rumyang, tumenggung, kelana lan sejene. Luih-luih mereka dipai keleluasaan ngelukis atau ngegambar karakter topeng kuen. Salah siji pengrajin ngaku para wisatawan kang teka ning Cirebon kien beli cuma mampir, tapi gen mereka dikenalakan seni ciri khas lan kerajinan kang ana ning Cirebon. Diharapakan karo upaya pengenalan seni lan budaya secara langsung ning wisatawan kien bisa dadi daya tarik, dadi bisa nambah kunjungan wisata sing berbagai daerah ning Cirebon. Husein Sadra, RCTV Cirebon.